anone none ane aduh klinciku ucul kok bablas mongkok ayo mongkok mongkok apa mongkok mongkok kula kinten mongkok ya mongkok iku dadi katresnanku wes wis 12 wae. Aku seneng ya ana wong rusak. Nano ngalor ngidul tepung gelan mungka cilik saibo ayo saibo bunga rasaku yen mulih bakal tak pondo walah ngantek-ngantek abab nggih matur nuwun terima kasih ya Mbak langgame ngobangi ditayupke ayo Nanda joget ayo narpi joget ase ayo Aku seneng aku. ayo ngobengi kota sateruse oleh raine delok raine jogete apik 100.000 nggo Nanda enak iya ngapa Nggih Mas Bayu. ya jegleng ya Nggih. kowe tak jago-jago aja kalah karo Mas Gareng Mboten nek kalah. Enom kula. Panjenengan kalah ya tetep nolak ngene jegleng. Mboten Pak. kok mesti menang kowe sebabnya apa? Sebabnya apa kok menang kowe?
Enom kula. Oh iya. Aja nyawang umur le. Ning kelincahan iki mergo kulino lan skile wong dhewe-dhewe. Ao. Wong dicandani Mula buktekke, ayo. Mbak Susi, sampeyan yo dijegleng sapa sik? Kula manut. Ya, Mas Gareng sik nggih. Ya, ayo. Ayo. ngerti bocah iki. Saben iki nyapa? Sik to urung-urung. Wong iki nganggo ancang-ancang. Oh nggih, ora apa-apa. Wong tuwa kok mbok sengkake boyok sing ra kuat kok. Yo nganggo ancang-ancang. Enggak. Saben bengi Ayo. Sik ana pemandangan kok. Op. Ya. Piye nan ngerti jenglangane Mas Gareng? Kok Ngoten sakit kula nggih. Piye? Sakit kula nggih. Ya. angger ra iso ngalahke titeni kowe. Yo. Ya, Mbak. Piye? Katok munggahno sik iku bocah ora. Kowe ora nganggo sabuk to, Le? Iki goleke pakusuk siji ning kono ta? Ya. Can nomor ora brai. Yo, anu. Yen memajang Awas. Anu. Tetep maju. Ora ngono. Nyok majune tok. Kone Awas. Yo. Hop, kumpul yo. Iya. Ngene iki penak tenan, Pak De. Enak aku. Tas. Lho yen aku iki pancen alusan kok supaya tanggane ora melek kok. Apa nggih? Wong kepengin di anu kok kasar sithik to nggih. Ora. Oke. Wah, nada elok le jengleng. Jikuk 50. Yo nggih, paten dulu. Iya. Ayo. Ayo. Enak kenakalan. Wah, bocah iki Piye apa? lagi dengengek wis 50.000. Ya. Was. Hop. Wis sabotase diampun. Mungkin sing kedang wis gedung ngono keri kowe arep belani kancamu iki. Main kompak kok kuwi. Sindang bedhok ning gendang tulung agung kabeh. Kuwi kembar kabeh kuwi ya. Wah, kowe arep belani supaya aku ora entuk saweran ya. Iku kembaran kula dampit, Pak. Jane aku wis iso lho, iki wis entuk. Iki ucul wis 50.000 iki. Yo. Gitu aku sabotase aku. Nan. Awas nan, maju. Yo, aja ngisir-ngisir ke aku. Awas, jengleng. Elak nan. Jikuk 50. Halo. Jikuk neh. Matur nuwun. Ya. Di sono bar wayangan bocah bacok gareng. Piye to? Lah aku ning ngadeg sore ra entuk saweran kok lagi mandeg ngongok wis 100 lho, Ci. Lho, Ci. Mboten apa to, Mbok ya santai jenengan iku pun haji kok kaya ngono. Nah. Apa maksudmu haji ki ora butuh duit?
butuh. Tetapi nafsu dan emosinya Aku ora nafsu, mung pengen. Lah itu suatu nafsu, suatu keinginan. Kalau manusia tidak punya keinginan berarti itu sudah meninggal. Tapi itu keinginan yang negatif. Loh, kok negatif? Iya. Kok iso negatif? Lah karena jenengan orang dewasa melek karo cah cilik sing Adalah. Tuwek ngalah. Tuwek nang. Ngalah tadi. Kaya ngomong kucing. Betul mau gati. Kowe kok ngenyek wong tuwa. Boten. Kowe iki maksamu kowe iki dibelani suci, baga kowe. Yo genah no. Oh, kaplok dhewe. Kaplak dhewe. Ya. Yo, saiki Mas Gareng. Mah, entek sawerane kok. Isih iki lho, isih ra gawake. Dadi kira. Lah, ora ono duite ora jalan pokoke. Oh, surat. Saiki modele nek ngono to ya. Lah, surat jalane ya duit kuwi kok. Oh, iki. Ah. Nah, aku ki biru apa abang le? Yo. Yo. Panas. Sing iki tenan apa ora kuwi? Tenan to ya. panas. Awas. Dia. Yo, parian sik, parian. Yo. Ijon. Parian dinggo Mas Gareng. Oh. Ya. Angger apik kitane kowe. Padha adoh mae lho. Gendeng Gendeng. dipangan wedhus. Dipangan wedhus. Ade gareng. Apa? Ade Gareng. Kaya Ayo. sanes kula lho sing sanjang. Kok sing ada wong sing parian kowe ayo. Ade gareng apa? Ade gareng. Ayo. Muni kaya wedhus. Pancen bagus. Bagus. Yo, siji kasnan. Dinggo BNPP. Ayo. BNPP. Ayo. Sore-sore. Sore-sore. Iki wis esuk lho. Njoben kayak sore ae. Terus Ning Sumatera. neng Sumatera. Terus BNPP nah, jaya selamanya. amin. Ngelemas Gareng 50, nggo BNPP 50 100 nya gonen. Akhir Sip. Ora meri. Ora meri wong ki anak buahe Bayu. Neng gigi karo Bayu apa iki diklumpukke sesuk nggo sarapan wong loro. Padahal ra ngerti. Teknik kuwi. Ora. Boten. Ayo, kowe totoan kowe nata ya apa Mas Gareng ku nek iso sing 100 iki kekno. Nggih. Apa arep nata ya apa Mas Gareng? Napa? Arep nantang apa? Nantang nggih mboten bisa nantang. Mendhet anu niki. Jiko duit. Nggih. Piye? Pade gareng. Oh ngaku jekok kok. Nuwun sewu saderengipun. Iya. Piye arep piye? Ya Lah, paringi agar kobong tak pandang. Piye? Jenengan saged ngepek niki. Ya. Nek enten syarate. Apa? Maju salangkah, mundur salangkah, duit dicandak, dipek. Kok maju sak langkah? Mundur sak langkah, nyandak duit. Duit Isa. Eleh ndang. Lah jadi duite. Ya. Ya. Janji ya ki ya. Ya. Maju sak langkah Maju. Maju. Maju, mundur. Mundur. Lah dalah. Ijon duit tak kantongi nek. Ngaku iso. Aku kok dihapusi balita kok ya. Ayo. Piye? Lah sing nyadap piye wong bar maju mundur lho. Saged. Lah iso ora kok. Ora iso no. Saged, Mas. Iso. Saged. Enggak. Piye? Maju sak langkah mundur sak langkah lho ya. Janine lho. Siap. Maju sak langkah, mundur sak langkah. Mundur sak langkah. Sret. Iya. Wis genah iki yen anak buah Bayu tenan. Wis iso ngapusi. Berarti anak buah Bayu. Wis ketularan bose. Ora mundur kok, wong mundur sak langkah kok muter kok gansinya. Tapi lah mundur. Iya ya, bener. Yo, Mbak Suci. Anu. Panas setia. Ngaling-ngaling. Ngaling. Awas.
kancane sing digleng ora luput. Wah, ke sentimen ya. Ditenono. Genti Mas Gareng. Wah, ora, wae sing ngebeduk kuwi luput mesti. Ora, kena pas. Ya. Dum-duman saweran iki. Nakian wadon sarta Ngetan bali mulan apa setia Maka langgame Gom-gomino ayo Mas Gareng sing beksa bar iki lagi kowe nah ayo